Mik Mas, mik. Mik es krim. Mas Agus, Piye? aku ora cethuk. Bebebku 4 tahun setengah. 4 tahun setengah. Iya. Biyen ayu. Beh. Oh ayu. Saiki ayune ya ora kluntur, Gus. Si enom ya ya. Si enom tapi beda. Si enom. Untune metu sita. Untune orang metu. Waduh. Oh iya, ya Allah Bebeb. Bebebku yang namanya Angelita. Yalah alah. Angelita opo? Lek bebebku jenenge Angelita, kuwi bebebku jenenge Dita. Dita. Dita Leni. Terima kasih Mbah. Sampun jenengan panjang umur sehat selalu. Namine sinten? Bu Parti. Partini. Oh ya udah lah, aku semangatku ngene iki lho, Gus. Piye? Tiange ora tek sepuh sian, delok reok ngarep dhewe. Loh, nom-nomane iki mbiyen cantik. Oh, ora umum. Kembang desa niten tahun 1954. Gitu, Pak. Nggih, jenengan Bu Kelahiran 49, jenengan Bu Partini. Kula Yayute. Yayute bojone sinten jenenge? Adi Hartono. Adi Hartono iki lho, Bos. Semangat seger waras. Domongi kok. Kowe ning kene kudu duwe fan. Loh, Penggemar Sinoman, penggemar wong pawon, aku ya tetep duwe. jajah. Mbak iki. Sitok tok. Heeh. Halah halah. Asine mbiyen aku ketemu tahun 1954. Tiange oren kaya ngene iki lho. Oh, mbiyen ngono kuwi. Sarehne, Gus. Masa ngene iki? Aja Gus. Gus. Aja aku pengen. Iki. Iki aja kaya ngono. Lah kowe lho sing marahi. Iki ibu sebagai tuan rumah. Betul. Penggemare awake dhewe. Luar biasa. Awake dhewe tanpa ibu sing mangani Sinoman iki ya kuwi. Tukang jangan soto, kentang mau sing jangan ibune kuwi. Oh, ora enek kentang kok. Ora enek Rawon. soto kok. Gule kae mang. Gule. Wah, Nek kene- Jan, iki mang acarane apa to? Ya Acarane- kok meriah banget. Itanan. Oh, alah sunatan. Sunatane Dek Dek sapa? Kelvin. Boconen tok. Dek Kelvin. Heeh. Kelvin Nur Namja Al Habib. Artine kowe roh apa ora? Nur Cahaya. Heeh. Namja kuwi dhuwur. Heeh. Al Habib Kowe kuwi besok dadi Ustad. oh iya. Bela kowe roh artine apa ora? Bela roh aku. B. Belo. B. Apa? Banci. Kaya ngono. Cah cilik ngono. Lebih ya toh? Bocah cilik-cilik wis ngerti. Digendong iki ora gelem. Ora gelem. Digendong iki ora gelem. Tak gendong ora gelem. Heeh. Geleme arun ndruwo. Ya mugi-mugi Jan luar biasa. sing Iki hajat ngono Jan. Dalemipun Bapak anu sik toh. Mbah Maju. Kuwi lho. Sapa mang? Mas. Alah kuwi lho Yos. Alah sing tepate makmum kuwi lho. Oh alah makmum berarti imam. Alah utuh. Sapa? Masjid. Majida, heeh. Wah, Bapak Majida. Bapak masjid. Matur suwun sangat. Lagi ki aku tanggapan ning Niten. Padha. Wong penonton Niten ki masyarakate lek duwe hiburan kan tumplek-blek meriah. Tumplek-blek, heeh. Semangate karo ngene, nyapa ora tau nanggap reog. Lah ya mbok. Lah yo semangate kaya wong delok kaya ngene. Ning sayange wong kene iki anu Nyapa, Gus? Anake diumbar. Loh, kene selain pabrik manusia dan ibu-ibu, bapak-bapak juga pabrik anak. Seminggu anaknya 8. Alah apa yo enek. Ya ini baktinya namanya siapa ini? Berintik ini jenenge. Sapa? Berintik, rambutnya berintik. Alah ya ora to Yos. Berintik. Heeh, didongakne Yos. Hitungane kagem Dek Kelvin. Bener. Setelah hajatan kitanan ini menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, Amin. bisa mikul dhuwur pendem jero pabrik anak metu neh. Ya, muga-muga iso njunjung derajate wong tua. Betul. Nggih. Termasuk ning kene kabeh sing gelem tepuk tangan guyu tak dongane utange ndang lunas. Amin. Sing gelem Sing- guyu kabeh, Sing amine banter dhewe kowe utange kuwi mesti berarti utange akeh. Iya. Sing gelem guyu ikhlas lahir batin, muga-muga rezekine bar ndelok reok lancar, besok barokah uripe. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi Dalem. dalam Oke.
Oh iya iya iya. Oke. iya. Oh Jenengan. iya iya. Oke. Oke. Oke, Oh, kulo iya, oke iya, siap suwun, siap. suwun. Oke Oke, oke siap. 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 Baik kandengan nggih. Oh iya iya. Siap Pak jenengan Siap, bare siap, heeh. bare kula koprol jenengan nggih. Pak. Alang Mas, Hop hop ojo, hop Mas. hop. Hop. Pon aman. Aman. Tenang. Aman. Lanjut. Lanjut ya dilanjut.